Ganjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung nuwun sewu sinuwun kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka sinuwun Prabu Yudhistira inggih Raden kula sampun mangertos lan sampun pinaringan dawuh kaliyan Sang Hyang Bathara Indra bilih sakmangke badhe wonten titah jalma wantah wujuding manungsa utawi jalma ingkang kasat netra kados para Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing ngarsanipun ingkang abdipun Yudhistira tumuntun Sang Hyang Bathara Indra sampun paring dawuh bilih sakmangke sampun telas wancinipun anggen kula minangka dados makuthaning bangsa Jim wonten ing Wanamarta inggih Ngendra Prasta mriki. Tumuntun Sang Hyang Bathara Indra paring dawuh kula kinen masrahaken negari menika dhateng para Pandhawa. Wujuding kanugrahaning dewa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa anggenipun sampun alampah tapa miwah prihatos ngantos diwasaning para Pandhawa. Mila Raden monggo negari menika kula aturi nampi namung saderengipun kula badhe munjuk atur bilih negari menika dumados saking setunggal praja tumuntun wonten sekawan kasatriyan ingkang angupengi negari Ngamarta menika wonten ing tengah sinebut praja ing Ngamarta wonten ing ngiring kilen wonten wujuding kasatriyan ingkang winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati ingkang sisih ler wonten wujud kasatriyan ingkang winastan kasatriyan Madukara wonten ingkang wetan tumuli wonten kidul menika wonten kasatriyan kalih werni ingkang winastan Sawo Jajar Tuwin Bumira Tawu